wonten menopo ramane? Kok kendelan kemawon? Wong jenenge neng kene jagongan wong loro. Yen panjenengan ki mung tansah kendelan kemawon, lah terus aku omongan karo sapa? Bune. Kula. Menawa yen jejagongan wong loro tansah meneng ateges aku susah. Lajeng ning rasaku bingung. Babakan ora ketang sak propirane siliramu kuwi mau kudu melu mikirake bab anakmu si Pabelan. Wonten menapa ta anak kula? Kudune ngerti lho. Wis pirang-pirang dina nganti ngancik wis meh sewulan. Iki kaya-kaya wis ora nengenake cecaketan karo wong tuwa. Wis ora nengenake mirunggan marang wong tuwa, njaluk sesulangane wong tuwa mung tansah ngugung sesukan marang sesenengane dhewe lha iki. Ora ketang piye iki sliramu kudu melu cawe-cawe kekandhan. Sesulang engger ele apa piye? Ora kok mung malah mbok tokake mung meneng. Iki lho. Sakniki kula ajeng pripun melih. Wong jenenge anak mung siji. Ayo wis no wong jenenge wong ya eneng sing dienggo ngujo kekarepane apa? Anjis pun kersane wong jenenge wong ya anak siji. Dasare ya duwe bocahe bagus. Ajeng napa melih? Nah, iki lho. Yen sliramu kuwi mu pedak dinane mung tansah ngandhakake dasare sugih anak mung siji. Bagus. Ning anggonmu ngugung, anggonmu ngeban, anggonmu ngindit. Kuwi mau kebacut, kebakon. Tuntun lan wekasane nek wis kebakon kendhom merucut saka kekudangane wong tuwa, terus sak geleme dhewe. Si Pabelan kuwi mapan ana ing mayang kuwi kanggo kaca benggalane kabeh para winanom. Kanggo tepa tuladane kabeh para winanom sing mapan ana ing mayang. Eh lho, anake temenggung mayang ke ora-orane ngerti tata cara. Wah, wis bagus. Wis luwes. Ning yen mung tansah kaya ngono mung tansah gawe kapitunane wong tuwa mung arep ngerti. Ramane sedaya kala wau ki nganggo wanci. Wong jenenge Pabelan lagi umur sakmono niku ya wis ben wancine seneng-seneng. Lah panjenengan iki apa ya ora ngelingi panjenengan biyen. Ayo. Tingkah laku teko niki kaya ngapa biyen? Sak umpama Pabelan niku tumindak sing kaya ngono ki sing ditiru sapa? Dadi ini nunggak semi. Angke no. Terus yang mbok luputake aku. Kula niku ora ngluputke ora. Ming panjenengan ki tak kon ngelingi, tak kon ngoco. Oh iya wong aku biyen ya ngono umpamane anakku ngono ya lumrah. Sok yen wis wancine, piyambake niku wis ngerti, wis mudeng apa sing ditindakake saiki ing besuke dheweke pun iso ngerti dhewe. Kula aturaken
wonten ngersanipun Gusti Manggung. Ya. Sakwise kowe lungguh sing kepenak, kaya-kaya wis habis wiwitmu, yen pancen ana kawigaten pumraping aku, coba tinggal ngomongo ana apa. Aduh, apa ana bab perkara kurang bener? Anipun enten perkara sing abot. Abot banget nganti kula niku mboten saged mikir apa meneh kok ngrampungi, mikir we ora iso. Dadi kowe sok ana berdondi karo bojomu apa ya ngono? Iki bojomu ngomongake kaya ngono kuwi nganti kabutan ora iso mikir mergarene awakmu. Bapak-bapak kuwi. Ngeten lho. Mangke rumiyin dorong gong, punten dalem sewu, kepareng matur njeh. Niki ngeten, niki umpami kulo ken milih niku nggih. Wong kulo mboten merem, wanita pundi sing ingkang mboten keperanan kalian den mase pabelan. Angge, piyayine nggih bagus gagah pidekso. Kula menika nggih dipun janjeni menawi kula menika ajeng dipek bojo arep dikai bondo donya sing akeh. Lah nggih sinten sing mboten purun to, Ronggong? Kuwi ya. Nggih. Saiki wis cetha. Ngene. Yen mung bab perkara bagus gagah gedhe dhuwur. Kowe kudu nyawang bojomu kuwi mung sing cetha, sing mat, sing permati. Kuwi yo ganteng yo gagah yo gedhe dhuwur. Walah bendina kula pun nyawang bendina anik jelek kula niku. Sampeyan ki yo lucu yo aneh yo tetep bagus gagah ganteng anakku kok. Ya tak tanggung bab bodho donya. Nggih, pripun? Tak cukupi tak wenehi kowe seumur hidup. Aku bahasa sing rada intern. Wis seumur hidup. Ning nggih. Nuwun sewu. Piye? Kula nyuwun nggih Gusti. Piye? Pak Belan iku yo aja ganggu bojo kula. Kuwi engko sing tanggung jawab aku. Sing bakune kowe rukun karo bojomu omah-omah aja nganti pisah, aja nganti pedhot. Tak jaga keselamatanmu mampira ning Pandharta. Bondo donya sing kasukupe gawanen kanggo urip wong loro. Nggih, pareng yo pamit. Bojone dijaga sik. Lah iki pripun kula estu, Jak? Bali. Bali, Kang. Ngoten niku jenenge cah bagus. Bagus. Babilan. Nggih, kula Rama. Rana. Lho mriko. Ayo cepet. Oh, nggih, nggih. Ini iki lho, Tram. Mentas kok ndi? Anu saking tepining lepen. Golek keong. Inggih. Jiblon kalian menika. Keonge dhuwur ya. Oh inggih. Ageng sangat mereka. Bagus. Kathah. Putrane sapa? Inggih. Tumenggung Mayang. Tumenggung Mayang. Ah, bocah gak leh ngono lakon-lakone ibune janis. Sapa iki? Anu menika Lastri. Nggih. Oh nggih. Nggih. Wonten desanipun menika Kembang Desa. Ayu piyambak menika. Estu. Nggih. Leres kula Lastri. Nggih, patus keong. Nggih niku wau. Lah nggih rencange. Ciblon. Nggih. Liyane kanca ciblon. Kanca ciblon. Nggih ngoten niku, Ndoro Nggung. Nggih. Nggih. Pancen putra sing kagandhang-gandhang sing nak bolo-bolo. Ora niyo mung
sakwise kowe nganti salah fasih wanita sing jenenge Sulastri kuwi mau pernah apa karo kowe? Wis diakoni wae ra apa-apa, Nggih. Oh, nggih. Rasa wedi. Ing sewau nggih rencang ngaten. Lajeng dangunipun dangu menika nggih rencang. Nggih rencang. Ning ra di rumaket ngaten. Dados liring rumaket. Nggih. Cara kasarane pacangan kula, Rama. Pacangan. Nggih. Bune? Takonono. Sing wis kelakon tapan takonono. Gaweamu kuwi. Aku mboten panjenengan piyambak. Engko aku seluput. Engko lawuh ingkang duka panjenengan kok. Kono takoni. Pabelan. Nggih, Bu. Tak takon ya, Le ya. Nggih. Dang menapa? Sak durunge kowe kuwi mau duwe pacangan kae Sulastri. Nggih. Kuwi kowe wis tau tepungan karo wanita liyane apa urung, Le? Menawi tepungan nggih kathah. Oke. Nate kathah menika nggih ayu-ayu. Ning ingkang kula tresnani nggih menika Lastri menika. Kuwi sing mbok tepungi kuwi duwe bojo apa ora, Le? Nggih. Enten ingkang sampun gadah semah. Ning kata-kataipun rencang kula menika tasih legan, Ibu. Tasih legan. Ning yo enak sing wis dibojo. Nggih wonten ning nak napa nggih namung tepungan kemawon nah teges mboten napa mosok kur tepungan tok ora mbok kapak-kapakke estu menika lho malah yen mbok kapak-kapak iki ra apa-apa tegese kowe iki bagus tenan ning menawi dikapak-kapakke mboten napa-napa nggih ora apa-apa miturut ibu mboten napa-napa jenenge wong lanang bagus iki yen durung ngrusuhi bojone wong ora bagus. Oh. Wis ora topang solehmu nampa pangatikan ibumu. Yul pangapunten kok kirang trawaca, Rom. Iki mau kurang raca. Nggih. Pabelan? Nggih. Kabeh lelakonmu lan kabeh tumindakmu kuwi mau yen mbok pikir mbok rasake wis bener. Inggih, tumrap kula leres, Rama. Pribadimu? Nggih. Nenek dinggo kanggone sumrambahing kulawarga ing mayang kowe iki luput. Apa yen kowe wis tumindak sing kaya ngono kuwi mau kanggomu bener? Kowe bocah sing lanang sejati. Jago-jagone ana ing desa Mayang, iya. Pira pengorbanane kabeh para wong wadon-wadon sing wis duwe bojo apa dene meneh kenya. Mung kanggo ngujo kesenenganmu. Nggo ngujo kanapsonmu. Papilan? Iyih, Rama. Mentas wae Rama nampa dayoh. Saka ing mayang bojone iki wong sa uga mbok gonjak. Kowe kudu mawas. Kowe kudu ngerti. Durung wae rampung bab perkara iki wis kowe mulih nganti bocah wadon sing aran Lastri. Pabelan. Nggih, Rama. Kandeka semene cukup semene anggonmu duweni tumindak ngumbar radar ing kanapson le. Walono anggonmu duwe rasa seneng karo si Lastri mesake lepatipun menapa Lastri kok lajeng menapa Rama menika kok lajeng misahaken kula kalian Lastri rak menika to tegesipun menawi Rama kula wau dawuh supaya kula kandhek anggenipun tresnani Lastri. Ngene. Wong bebojoan kuwi ora mung kanggo tumraping kapribadin. Wong bebojoan kuwi luwih-luwih mapane ana ing katemenggungan. Perangkat punggawa praja. Sing tangguh kudu sing iso momong awor ngembani kabeh para warga ing mayang utawa ana ing pajang. Yen kuwi sak-sake bocah wadon sak-sake sing mbok senengi tundhon lan wekasane ora ana sing migunani, ora wuru ngomong kuwur. Lajeng kersa nang dalem kados pundi, Rama?
nggih. Marang si pabilan umpamane tak pisahke ngono. Lah. Lah pripun to Ndara Guwang kok dipisahke niku? Wong jenenge Joko karo Praman lho, kok njih sampun kersanipun. Mung pisah sawetara ora kok selawase gunung sawetara kanggo ngamekani swara-swara sing ora kepenake ana ing dalem ati bali manca. Lah enten napa to Ndara Guwang? Oh bondo dunya arto cukupe kanggo urip. Sadurunge budal ana ing wis mamu kowe mampir ning kene kartakan. Ing kono wis cumawis. Mengko siji dina sing ditapake mengko aku bakal rawuh ning papanmu nembung cara mbah-mbah mbiyen, ya. Nggih, ngoten. Tata carane wong Jawa kudune kaya ngono. Ora mung kaya Dato saya nunggu gih niki gih. Estu gih. Tenan. Den. Tenan lho gih, hampun ngapusi lho. Sing tak romo. Gih. Kulantasi lho gih. Sumedot rasanya ngatimu. Pabilan. Iya. Ya non, papan kene romo dua bocah wadon kuwi mau ndak nyonyok rasa. Yen kowe tansah kowe isih padha kenya. Paribasané wanita kabeh sing senengmu wanita ombyokan, wanita sing ora cetha. Tumraping ngono. Nggih. Yen pancen kowe seneng bocah wadon sak tenane kanggo uripmu. Kamu ini mengkode bakal kepenak oleh tataran yang kadewasan mungkin mengkode bakal kepenak uripmu iso ngerehake iso ndueni kaulo ndueni keluarga sing kepenak nggih. Halo ana bocah wadon sing ayu wonten pundi Rama ana ing kasolan Pajang putrane Sultan Adiwijaya yang Pajang yen pancen kowe wani cilik gedhe kowe seneng karo sekarang kedatangan yang Pajang cak lanang sing jago, cak lanang sing berbobot, cak lanang sing duwe tanggung jawab. Nggih. Alhamdulillah. Darane. Ramane. Kula bingung lho. Ing ngajeng panjenengan ki dukani karo pabelan. Lah kok terus entek-entek aneh kok kon gonjak karo Sekar Kedaton. Jane karep sampean ki piye to? Padha-padha. Eh ning gonjak-gonjak wanita sing utama sing duwe papan palungguhan ing mengkone bakal ngentir keprabana ning Pajang. Panjenengan ngendika ngono kuwi panjenengan wis menggalih engko burine piye? Kabeh wis tak karepake, kabeh wis tak pegalih sing kanthi bang. Ana sing cicil. Mengke yen enten napa-napane kula ora ngerti lho nggih, kula ora tanggung jawab, kula ora melu-melu lho nggih.